sabar derep ning gone anu Indomaret derep ning Indomaret. Apa teko David bareng iki? Sabar yon sing tenanan dadi lanang memperjuangkan niken ngono ya enggak. Ojo setengah-setengah ngono. Lah saiki piye? Dirimu tenanan apa ora? Yang terpenting itu sekarang dan kan itu meniti karir dulu. Oh, tepuk Siji pasti loro jodoh, telu wahyu, papat derajat, lima donya menika Tuhan yang mengatur. Allah sing ngatur. Berjuang tetap Berjuang dalam arti karir ya. Karir. Iya. Anu sensitif nih. Berjuang tetap. Berjuang tetap. Iya. Tapi semuanya tergantung Allah. Allah. Bener ya? Iya. Jodoh bisa siapa saja. Bisa siapa saling saja. support. Ya enggak? Iya. Iso prawan, iso rondo. Ya enggak? Sing penting duduk bojone wong. Ya, iso anake pengacara. Iso anak. Wah, sopo neh. Iya. Jadi itu anu jodoh itu biarkan Betul, mengalir setuju. saja. Kan ya masih muda sama saya. Ya betul. Jangan terburu. Memperbanyak pengalaman. Geser ke kanan dan salajengipun tim Kurnia, tim work dari UD Kurnia. Selanjutnya UD untuk Kurnia. dari tim UD Kurnia diharapkan untuk foto bersama. Lewat ngandap mawon, mungkin nek liwat mriki ngideki wayang, gak pede cuklek. Timbang ngideki wayang ngidek ana kicuk lho. Nunji perahu kakang Surah Putri ingkang dan kinurmatan kula aturi nyebar godhong karo kudu sabar sawetara. Nunji ingkang salajengipun ingkang badhe ngaturaken fotoku sesarengan saking UD Kurnia. Iya. Tim work dari UD Kurnia, Tim dari UD Kurnia. UD Kurnia sudah siap? belum. Monggo Mas. Bujung wekdal biar agak cepat karena waktu juga sudah malam.
Rabbi Sidadi Ilmana Biya Baba Sidadi Amalan Solihah Astaghfirullah Rabbal Baraya Astaghfirullah Minal Khataya Rabbi Sidani Ilmana Biya Wawa Sidani Amalan Solihah. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi ngawiti ingsun larasi iran nyalawan puji paring pangeran ngaparing rahmat lan kenikmatan rina wengine tanpa petungan rina wengine tanpa petungan duh bala kanca iya wanita aja mengaji syariat Bapak guru pintar dongeng nulis lan maca tembe murine bakal sengsara tembe murine bakal sengsara akeh kang ngapal Quran hadis senang ngapirake marang liyane kafir dhewe gak digatekke yen isih kotor ati akale yen isih kotor ati akale ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyhadu
rasane uga hakikat maning rasane ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asami Allahu Akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd.
lebar, lebur, labur, luber. Lubero kesabarane. Aku saiki wis sabar, Nduk. Ha iya. Sajeke aku nampa momongan ponakan ki lho. Aku rada sabar. Aku mbayangke piye? Sok nek masku sijine Mas Badar sing dalang kuwi, wis duwe anak terus aku duwe anak. Ya, mesti sombongan bapak mesti. Apa ya? Ketoke kok ngono lah. Anak dalange mesti kan enek rasa kumingsune no. Oh ngono. Mesti anake Mas Badar sok muni. Piye? Ngono to, dalang nganjuki sapa sing dalang sing ceritane runtut, sastrane runtut nek ora bapak. Oh ngono. Kuwi anake Mas Badar. Sauri karo anakku. Ora iso. Zaman semono ya. Nganjuk ya. Wayangan sing paling ngepopi wayangane papa. Wah. Papa gitu, limbuke ucil. Ris ganti nono ris. Iya. Papa. Uga pengumuman kanggo warga masyarakat Nganjuk di bulan April tak umumne ya kuwi wara-wara pentas-pentase Astabrata sing ana Laladan Nganjuk dan sekitarnya. Oh ngono. Tanggal 17 insyaallah aku karo kanca-kanca Astabrata main ana ing SMP Negeri 5. Oh SMP Negeri 5. Pengumuman kanggo pecinta-pecinta seni dan budaya, bakul-bakul monggo mengais rezeki bebarengan. Ana SMP 5. Pak insyaallah bintang tamune Abah Kirun. Oh ya. Terus tanggal 30. Tanggal 30 ning di alun-alun Nganjuk. Wow. Dalam rangka HUT Hari Jadi Kabupaten Nganjuk. Oh ngono. Iya. Nek pengen nonton nyusul tanggal 1 monggo no. Oh ngono. Pentas spektakuler. Oh ngono. Bintang tamune Cak Komet karo Cak Dodok tanggal 1 lakone Parto Kromo ning di Sukorame Lamongan. Nonton wayang kok minggat jadi. Nduk, piye iki saka kersane Bapak Haji Eko dan Ibu Hajah apa asih didandani sik. Nah. Awake dhewe ngandani ning jero kotakne. Awake dhewe sowan mrene ora ijen. Iya, Muga nganti para kadang bintang tamu sapa? Ya kuwi Mas Gareng saka Bojonegoro lan adiku Niken Salindri saka Tlatah Kediri. Oh ngono, ditanjake. Mbok cepet to, Mbok? Ya. Ayo Mas Gareng tak aturi luwih dhisik munggah ngancani aku omong-omongan sisan gawe halal bihalalan dhisik ning panggung. Ya, gandeng mau janjiane wirawiri. Ayo saiki Mas Gareng munggah disepoti aja dipleroki. Ya. Aja dipleroki. Sarapa aku nyicil gawe dosane kok. Ya aja dipleroki. Monggo Mas Gareng minggah wonten ing sasana budaya. Ayo. Perahu layar.
Gareng wilujeng dalu good night Mas Gareng. Selamat malam. Sugeng dalu. Alhamdulillah ketemu lagi ana ing laladan sugih waras Prambon Nganjuk. Nggih, alhamdulillah ketemu lagi. Suwe ra ketemu. Alhamdulillah. Dalam rangka ulang tahun ya kuwi pernikahan ke-27 tahun Bapak Nggih. Haji Eko Kang Sarto Ibu Hajah Asih. Kula gumun Bujang. Gumune ngopo Mas? Atase bakul wis siamo sugih kaya ngene. Lho iki jenenge apapun itu ya kuwi pekerjaan nek ditelateni iso ngrejekeni. Luar Kula biasa. mriki Nggih. pangapunten. Nggih. Bayaran kula 16 yuta. Larang men ngungkuli aku. Lho, tenggene bos besi tua kok. Sampean toki 16 juta. 16 yuta. Kok iso ngono? Sepeda motorku tak dol. Anu dandake anu mesti neh. Nggih. biasa. Alhamdulillah muji syukur. Ah, Saged makempal kanthi kahanan rahayu wilujeng. betul. Wong sakmene mbane macake ayu-ayu. Ah iya no. Wong Tapi kula mboten gumun. kok ora Wong gumun. sakmene mbane iki sing ketok sing katon nyelek aku dhewe. Lho, kok iso ngono? Macake biasa-biasa aku sangat luar biasa. Luar biasa. Bengi-bengi direwangi laburan putih raine depe-depe golek sandang badok ya Mas ya. Ah, ngene iki nggih. Bucange Heeh. aslinipun teng Bojonegoro teng wilayah Omah sampean, daerah sampean. nggih wonten adicara halal bihalal teng kantor kabupaten. Oh, Malah nggih sowan mriki Lho, Kabupaten Bojonegoro malam Nggih. ini juga mengadakan halal bihalal. Eh. Ingkang ngadaken nggih punika Buahna Bupati Bojonegoro. Sampeyan malah ning Nganjuk. Nggih malah teng Nganjuk. Berarti saking tresnane karo aku. Sapa sing ngomong? Saking tresnane karo Pak Haji Eko. Halah sapa sing ngomong? Lah kok rene? Ah ning kono ora dijawab kok. Oh, Koclok aku ning kono. sing ngejak kene ya. Lah ya Sing kiri ngejak waduh. kene kok. Ah, Ngucapne matur nuwun Mas nggih. Gareng. Ngucapaken matur sembah nuwun Iya. kagem Bapak Haji Eko. Heeh. Sinten? Pak Eko. Pak Eko. Masuk kok. Karo Ibu Hajah Asih. Kali Bu Ajase sangat luar biasa penyambutanipun. Kula dugi pun dirupak-rupakne. Karo sapa? Kali Bu Asih. Dirupak-rupane piye? Wah, Mas Gareng monggo langsung mlebet Mas Gareng. Gue kula ngaten. Wah, kula mlubu bleng tong mae sing gedhe niku. Heeh. Bek tiyang, Pak. Oh lho ya iya ana keluarga besare akeh, Wah. sedulure akeh kok. Kula mangke teng pundi wingking mawon. Kula terus teng omah sisik mriki. Heeh. Lah teng mriku nggih bek malih jajane tundul meret. Wong sumbut tok. Sundul meret wong sumbut soalé wong ana. Iya. Akhiripun kula gadah solusi mengguri terus wonten teng celake kamar mandi. Oh. Terus ning celake kamar mandi? Nggih teng mriku wonten panggenan clepit ngoten. Terus? Kangge dandan wis wesek akhire kula mlebu kamar mandi. Heeh, terus. Mlebu bleng kamar mandi. Bleng. Mboten sios manggon teng mriku. Lho, lejane kono ora nek wong kok. Iya Mas, pangapunten lho. Ngopo? Yo jenenge gombal reget jabang bayaran. Lah ngono kuwi saking repote rong sempet dikukuti ora Lah sambok jenenge wong degawe opi-opi ya wong. Wong duwe gawe. Tapi kula sak mengacungi jempol kagem panjenengan Pak Eko. Katoke ya enek ngono. Heh? Katoke ya enek. Enek pokoke ilang sitok tak jupuk. Emang katok kuwi mung teles tak candelke. Katokmu. Ayo bejo engko mulai gak katokan. Kula ya sangat gumun bocange Ngumune. kalih Pak Eko. Sebabe. Ah, putrane 3. Sampun engko sami pinter-pinter. Ayo no. Edok-edok terus lanang. Beda karo tanggaku. Tanggamu piye? Tanggaku iki bocah ben taune mbridhe lah Mas Angger enek tek jagongan tanggaku sing jenenge Piiwi bojone meteng neh. Piye? Piye? Sing tanggaku jenenge Pii. Kuwi bojone ben taun mbridil mana aku ngono. Ayo kuwi jenenge banyak anak banyak rezeki. Banyak anak banyak rezeki cacahe 7 anake. Wah, 7. Yo, terus. Lah wi akhire saking bingunge Pak Dalang gawe jeneng supaya gak lali durutno nomere. Contone Contone nomor 1 dijenengno JPI.
Mergo nomor 1. Nomor loro. Propi nomor loro. Pancet nomor 3. Lupi soalnya nomor 3. Papat. Pat pi nomor 4. Mo pi. terus 6 kuwi wedok. Heeh. Niku adike tupi. Oh. Sik to, adike tupi. Lah sing nomor 6 iku jenenge sapa? Jenenge kuwi edok. Heeh. Kuwi adike tupi. Nomor 1 JPI, nomor 2 RUPI, 3 LUPI, 4 PATPI, Mo PI. Lah nomor 6 jenenge sapa? Engko tak share it. Aku sampai muni bacok Pak Lurah. Ngawur mangsaku. Ndongakne apa karo Pak? Ndongakne nggih. Intinipun asik. Nggih, ndongakaken mugi kemawon panjenenganipun Bapak Eko dalah Ibu Asih anggenipun mangun bebrayan tansah winantu suka basuki pikantuk rahmating Gusti ingkang Maha Kawasa dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Pun kesupen jingben nek gadah damel nanggap Mas Akbar malih. Amin. Ya. Pokokipun wonten syarate. Kudu enek garing. Malah. Rupane koyo ciduk dawet ngono aja. Ciduk dawet piye? Aku ning guri mau dilokne. Dilokne sapa? Jebule Mas Akbar mbok kethek ngono, kethek ndasmu kono aku ngono. Lah dandanmu ngono kok. Utune wong iki lho. Didongakne juga yaitu perusahaannya UD Kurnia. Luar biasa toh anak buah. Sangat luar biasa menika sangat cabangipun utawi relasinipun wonten ing luar kota kata sanget. Wonten saking Kaltim, saking Nusa Tenggara Barat, saking Bali nggih wonten. Hebat. Sing kirang Bojonegoro kok gak golek ya. Apa? Relasi. Oh, mau membuka ngono ya sampean arepe anu. Bekerja sama. Ya setor besi gitu ya? Mboten. Lah banjur setor angsuran. Maksudnya setor angsuran gawe anu besi ngono lho. Oh iya. Kucange luar biasa. Niki channelipun terik-terik ingkang ingkang napa niku live niki. Nggih, wonten sing live, wonten sing siaran ulang, wonten sing jumuk petilan-petilan nggih. Sangat luar biasa. Nggih. Niki kula wau kula nggih mireng kabar. Kabare apa, Mas? Wah, tiap tahun teng besaran niku Pak Eko nek mbleh 7 niku 5, nek mbleh sapi niku cahe wonten 7. Mbleh 7 ya apa? Mbleh sapi. Mbleh sapi jenenge menungso duwe luput duwe kami sosolen. Iki ana sebabe. Engkei kopi telat ya. Mbleh sapi cacahe 7. Cacahe 7. Ben taun lho Pak Dalang. Ngene iki muga-muga dadi acara rutinan tiap tahun nanggap wayang karo mbleh sapi. Allahumma. Amin. Wis tok ora ujar ora kaul, Mas. Nggih, pripun? Wis tok Pak Haji Eko karo Ibu Haja sesuk wayangan wis tok tak gratisi angger wis nanggap ping 100. Lah mudar. Ping 100 gratis. Nek kula mboten enteng-entengan mawon. Apa lho? Nanggap kula ping 15 gratis. Wah, tak ungkuli le, ping 10 gratis. 5 gratis. Ping 3 gratis. 1 gratis. Gak. Mboten. Sing 1 mboten urip. Mboten kobok, curep. Kamangka aku lagi tanggap ping 1 iki kok gratis. Wah. Mulai kon turun jaba Buasih langsung guyu alhamdulillah piye kula ameng-ameng nyawane luar biasa. Ki salam sapa pagelaran malam ini juga disiarkan langsung channel YouTube Asta Brata Media. Jadi sing gak bisa datang di lokasi bisa memantau lumantar channel YouTube nggih. Alhamdulillah. Dadi ora mung ana ing Sugihwaras sing kepareng mantau wong sak donya kepareng mirsani. Nggih. Yo iki Niken dijumenengke nggih. Nggih, siap. Oke. Yo kanggo pemanasan Dik Niken, racikno sing hebat, yo beri musik biar hebat. Ayo. Ayo Dik Niken jumeneng untuk menghibur karepen suasana tambah gayeng tambah regeng ngancani Mas Gareng. Ayo. Wah syukurillah. Hebat. Lah. Wingo nubruk raine ning pletot lho wingo. Masalah tubruke ora apa-apa. Terus
iki lho impron iki. Iman yakin kuat. Heeh, terus Improne iki iso. Kamu kok ngembari dalangnya namanya Imron? Hah? Dalang kok Imron iki agar. Impron. Loh Mas sabar tau ngomong. Piye Mas? Ngomong piye, Iman ngomong iki lho piye? kuat tapi Imron sing gak kuat. Lho. jenenge kok akeh apa Kamu Imron? jangan namanya jangan Imron. Apa? Dar gombes. Konjar gombe kok. Utun. Utun. Lah ya kuwi jenengku kabeh kowe. Iki jenenge Akbar kabeh. Gurune. Anu gumantung keadaan jenenge. Gumantung cuaca dan keadaan. Ken, nih ceblok, Nduk. Ini mengucapkan salam dulu. Lah. Iya. Assalamualaikum. Ya toh. Awas lo, awas lo, awas. Awas lho polahane lho polahane. Rumah sakit tebih mboten nggih. Aduh. Oh. Wes, Lah kaya patung Monggo ingkang badhe ngersakaken seret-seretan anake. kaya patung sapi sono ageng. saya mengucapkan selam. Nggih. Disawang to Dem motone. Wah, Matamu dhewe. Hei! Mata. Aku dimatakno lho nek wong gantenge kaya ngene kok. Oh, jenenge Saliman kene kene Mas. Oh iya. di Kero gitu. nggih gareng niku Gareng iki kero. Lho. Lah tanganmu kok ireng. Sinden ayu-ayu ra gelem iso. Nggih, minal aizin wal faizin, luputmu ya Dek, nak sepurane. Kualek cangkemmu. Iya. Aku dhewe sepira-pira aku njaluk sepuro marang sederamu lho. Ngono. Luputmu Dek, sepira-pira luputmu tak sepurane. bener kuwi. Sing tuwe akeh salahe, sing nom jaluk sangune. Lah. Nggo dhuwit ora? Wah, biar wae lagi pisan dipalak kowe. Sik Ken, sik genah, lemah lembut. Orang tua itu sebagai senior apalagi sampean ini gareng wis lama wis suwi Iya. ketemu aku yo gak pisan pindho wis peng bola-balik ketemu enek peng 5 ya toh Iya. setahun pisan aku rong tau lho sing jenenge mbok sangoni pisan nek kamangka wong bar nyangoni aku rezekine mesti akeh. Syukur kowe. Modal. Nyangane awakmu rezekine akeh. Sorry ye. Weh. Nyapa kok sorry ye iki lho. Ah bojoku dhewe ra tak sangoni kok, ben modar kok. Itu tidak boleh. Lelaki apa itu kayak gitu ndak boleh. Seneni, Nduk, Nduk. Rungono wi ora oleh. Rumono Mas. Kok iso aku? Yang dinamakan lelaki itu apalagi wis bebojoan wis nikah jenenge duwite wong lanang kabeh kudu bruk ning gone wong wedok bah kowe dintekne bah ora bah ditabung bah ora. Ah, nak ayo tuh rezeki lelaki. Mas. Yo Nduk. Rungono kupingmu wis ngene. Raimu. Aimu lewe. Malah ngrai-ngrai mau wong. Lek sampean ngono wis omah-omah le Mas Akbar urung. Nah. Ini harus diberi contoh Pak De. Mungkin lho. Contohne aku ki. Lah, Ora tau apa ya mbok brune wong wedok? Duitmu Sapa apa ya mbok brune wong wedok? Alah mau bayarane mbah anu kok ngono. Ngomong bayarane ora ndang ngomong ngono. Ora bayaran. Kakean nek nyelempitne dhuwit dana kenakalan iku. Nduk, niken. Ah, ku lho. Ah, iki minal aidin wal faidin Minal sing aidin bener. wal faidin. Nah, iki supaya becik ya toh. Supaya becik iki ya kudu enek tokohe bapak, ibu, anak kuwi lagi pas. Betul. Ngono. Bapak, Piye? Ibu, Bapak, ibu, anak. bapak, ibu, anak. Maksudnya Iya. iki anu no, simulasi Simulasi sungkeman biar buat jadi contoh orang banyak kaula Iya. muda semuanya. Iya, iya, Ngono. terus. Suasananya masih di alal bihalal. Iya. Oh, ngene ya, wis Piye, ngene. piye? Kan Dik ini kan paling muda di antara bertiga. Iya betul. Aku paling tua. Tuamu kono. Oh ya Anu aku dhisik. Nanti ganti-gantian peran, Iya. tapi aku Aku- dadi bapak sik. Bapak. Heeh. Aku. Ini kan anak. Anak. Aku gak ibu. Nanti Kan ada bapak sama ibu. nanti dijol-jol. Nanti dijol-jol. Peran Aku nanti bergantian. di bapaknya juga. Iya. Berarti aku punya no. Hei. Punya apa? Punya apa tuh Ken? Punya brengos. Oh iya. Bapak. Ya nanti ambil brengos saya nanti ya. Aku bapak sik. Bapak. Dik Niken anak. Anak. Mas Gareng ibu. Ibu. Ah, Ya. nganggo kutung. Kamu pakai jilbab. Jilbab apa? Iya. Yo. Selendangnya. Jilbatan sih. Jilbaban copot lah. Alah. Ini simmer loh. Lah, simmer. Di tahun 2024 simmer. Iya. Tahu gak Simmer. Aku dari Rambutnya diore ora iki? Diore. Yo. Iya no, iya. Diore. Kamu punya rambut.
Rambutnya yang di bawah. Iya. Rambut sing banyak kok aja kan yo Kok kaya. baunya badet toh rambutnya. Ini ndak keramas. Kamu ini, itu Bang. kalau ngomong itu yang cangkemnya itu yang jangan gitu dong. Apa? Ampunan. Oh, dalang kok dijejeli tangannya lho. Ya lagi iki jenenge dalang ora kajen ya iki. Biasanya aku dijejeli ya anu nih. Itu maksudnya itu. Ayo. Ayo, itu itu Ini ya. karetnya. Kudungnya dikasih kudung. Aku ini ada setnya enggak? Enggak ada set. Set kuwi aku menungso kok set to, Nduk. Jamput. Wah, Jan. Ide ayune. Ya Allah Akbar kolu mbek iki. Ora apa-apa, gampet-ampet. Monggo ingkang badhe ngersakaken iki Oh, Mas. gampet-ampet. Gratis ongkir. Kiri-kiri. Kamu ndak bawa kipas gitu biar cantik. Lah, penayu dah aja. Ya Allah, ya Allah. Kajian lah. Monggo ingkang badhe ngersakaken monggo 15.000. Sak pijete monggo. Ora ndek dhuwit ya sok mber apa-apa 5 wulan kas. Yarne. Masa mbokku dadi genggek ngene. Genggek piye? Lah piye nyapa tawa-tawa? Ki meranke suarane wong wedok. Upama kene. Duduk sini. Kamu jadi ibu dulu. Ibu. Aku jadi bapak. Mas Akbar malah ngono ya? Apa? Dek nih kan? Iya. Mas Akbar saiki selerane maleh karo aku. Rapopo. Kamu jangan sakit hati ya. Rapopo retail lek gelem jajal to sebulan golek anu pateni Akbar. Ora dipateni Sekarno Gunung Kawi kuwi ya. Mangsaku, ayo anu wae, ketoprak tipis-tipis. Duduk. Wah, oke. Jare Ramadan. Ya Ramadan. Masa Ramadan enek ketoprak. Ramadan Jawa iki. Heeh. Iki. Buah. Pak nih. Apa bune? Ki wis lebaran. Ngenteni anak ya, ngenteni anak rene acarane sungkeman. Atiku karonto-ronto Pak. Duwe anak wedok siji. Kok ya nganti sakmene kok urung sungkem karo awak sakloron to. Iya. Lambe godir. Matane. Ayo, lagi lho anake dhewe wis Lho, teko. lah kae anake dhewe sing teko. Ya. London iki tok. Kene, Nduk. Aku to. No. Ayahku to. Toprak Aku dadi anake. Anake Toprak gak tau payu yo ngene iki. wis meneng iki su anu ki ketoprak anyar. Sungkem bapake dhisik, Nduk. Sungkem Iki bapak. pomone anake bar dolan terus mari ngono apa jenenge mara ndek omah. Iya. Iki pomone anake aku dolan sik ya, Mas. Iya. Kok terus mari ngono mara ning omah ki omahe kan. Iya. Kita dolan sik ya. Saiki wayahe teko kok dolan sik. Bacok wong meko. Assalamualaikum Bunda Ayah. Waalaikumsalam. Minal izin Bapak izin mohon maaf lahir dan batin. Oh ning bapak sik. Aduh. Minal izin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Sepira gedene lupute Bapak. Muga-muga Bapak iso mlebu swarga. Iso malah nyedakke wong tuwa. Ya ora kan doa terbaik. Ya, aku sing tuwa sing akeh lupute ya, Nok. Apane aku cah lanang ya toh, mergo wanita itu selalu benar. Ya. Aku jaluk sing ngapura ya. Weh. Kok malah curhat ning. Rapi bapak anak kok. Anak kok. Kok ngono? Sikut ngono. Bapak, Apa, Nduk? Bapak kan pernah salah sama aku. Iya. Jadi Bapak harusnya minta maaf sama aku. Iya. Kan aku enggak pernah salah. Oh iya. Cuk. Sini sungkem sini. Hei. Bapak Jan. Enggak asik. Iya, kok gak asik ya. Wis salih bapake wis sungkem wis. Lho kok ndak dicium? Lho kok Kuwale. Sing nyium tangan kuwi. Nah. Saiki genti ibu. Nangis nangis gak apa-apa, haru. Rupane Surga di telapak kaki. Betul. Wah.
Surga di telapak kaki. Disungkemi anake kok malah ngalih lho. Kalau namanya suami istri, surga di telapak kaki suami. Heeh. Ibu. Lah, mbok ya sing apik ibu iki. Apik-apik awakku remuk. Golek sego samplokane kok. Urung saliman lho. Urung saliman oleh Oh, anu iya, wis iya, ora. iya. Salim sih. Bu, Oke. nyuwun Iya, sewu. Heeh. Mugi-mugi panjenengan tansah apa? Aku ndak ada salah mbak ibu ngarai. Ya ampun ibu nangis ya Allah. Ya. Nangis ibu panik lho ya Allah nangis. Nangis ibu diusapi diusapi. Gah. Gah. Napa? Aku mau nang ngene iki dadi buwe. Oh ganti peran. Ora kajen. Ganti peran. Ganti Kamu peran. nak jadi apa? Aku dadi Aku anak. sampean anak. Iki bapak ibu. Iki ibu, Kowe bapak. aku Bapak. Aku Sama anak sih ya. anak. Ya. Oh, iya, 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 iya. Oke. Kowe metumu keri panggahan. Oh iya. Ya, Betulan sih. Aku anak karo ibu. Modar wong loro. Oke. Teduk. Gedung. Bu. Piye sayang? Anakku tersayang. Please deh. Kalian itu gimana tik? Anak ora apa-apa. Ibu. Dalam anakku. Ibu. Ket biyen ora nek perubahane. Ayo. Maksudnya ini kan kita sudah mendekati bulan Ramadan. Tapi kita kan besok kan sungkeman ibu. Iya. Aku kemarin mendengar dari suara tetangga, Kenapa, Le? bapak malam takbir malah karaokean bu. Mosok to, Le? Malam takbir pamite bapak malah bapak Bapaknya apa? karaokean. Bapak karaoke. Orang malah takbiran, orang malah menyambut Mosok tahun toh? baru malah karaokean bu. Bapakmu wi Bapak ini sing wajahe kaya nyambek wi gelem karaokean. karaokean. Ora malah ge nyangoni kowe. Ora belas bu, belas ora disangoni THR belas. Bapakmu wi mosok to bapakmu wi. Aduh dah. Kok bangga? Tadang. Aja nyebut jenenge Nikan Salindrek. Lah urung wajahmu remuk le. Syukur Pak we. Mongko we mudar. Ule. Wani ngancik omahku lek ra remuk dasmu. Piye to, Ki? Rawe ngalih. Ha iki. Piye to ki? Ngalih. Takbiran. Riyo rene bapak ra apa-apa penting kowe bongko. Bar. Takbiran. Bar. Hei. Apa? Bapak. Bapak opo? Ya toh? Bener toh? Opo? Bapaknya apa le bapak? Kerasa nyedek aku tak utal dasmu. Karaokean karo LC katok sak muene-muene. Modar iki kok aku. Wes, wes, mau aku. Jene kurang apa to, Mas? Aku kurang apa? Wes syukur we. Aku kurang apa, Mas? Apa kurangku? Apa aku gak ono apa-apane? Padahal wis tak apa-apane. Wes piye? Ganti peran nek. Aku dadi bapak ora kajen. Iki pergantian pemainnya ning nggur karek siji lho. Karek siji nggone. Kowe dadi anak. Wah, aku dadi anak. Lah dadi anak iki mesti disayang. Sangoni. Sapira salah anake mesti. Iki lho cocok aku nek dadi anak seneng aku. Tangkap Mas Sabar. Dadi anak. Ayo, duduk. Duduk lah dhewe bapak ibu. Ibu. Pak nih. Ya. Rene apa nih? Piye ibu Bar iki sungkeman. Heeh. Iki ditata sing rapi. Ben ora ireng kabeh. Nek kangen tak wedaki to sini. Ibu. Piye, Pak? Iki malam takbir. Yuk. Malam takbir kuwi sunah Rasule. Maksudnya takbiran. Tapi aku krungu suarane tonggo. Nyapa Pak nih? Bu. Ya ampun. Urung. Anak.
Anake dhewe. Anake nyapa to nyapa ora apa-apane kok wis anake dhewe. Nyapa makne? Anake dhewe kan wingi kan pamite dina iki takbiran. Terus Tapi jarine tangga sampe ngomah bengi iki malah balapan. Bapak sapa sing ora wirang? Ndek mau ki tak VC ki takbir keliling lho Pak. Assalamualaikum. Saya menunggu sik ning kono sik. Wis syukur wis. Pamite ki takbiran. Takbir keliling Ah, ki wis lho. mbok VC ki takbir. Wis tak VC. Jarine tangga sampe ngomah ki lho. Jare tangga sampe ngomah ki malah balapan karo kancane, dem-deman karo kancane. Larangan kok adalah perintah kaya bapake ngono dem-deman ngono. Wah, ora nek aku. Sapa wong tuwa sing ora wirang? Pencemaran nama baik jenenge awake dhewe malah elek ngene iki. Ya apa ora? Ya Allah Pakne wis gak pisan pindho lho ngono kuwi. Padahal sesuk bodo rani ngapuran saling memaafkan anake dhewe tetep gawe ulah. Piye ngono kuwi? Sampeyan iso ngomongi anake ora? Ya karo kowe ya, Bu. Iya. Ya karo kowe. Turun lho, lah kae anake, lah kae lho. Ah, Anakku rene rene. Kangen di. takbiran. Ngendi? Takbiran, Bu. Teko ngendi? Takbiran. Kamu teko ndi? Takbir. Tekoni cangkeme ngomongnya nyanyi. Takbiran. Takbir apa takbir? Takbir apa takbir? Ding ding ding. Bu aja kene Bu. Malah buke ngono. Aku takbiran lho, Bu. Atas sono, Pak, atas sono, Pak. Takbiran kok mripate abang. Takbiran kok montone abang. Lambene kok mambu. Nambene kok mambu naga. Aku ke Kok ngono. wajahnya kaya naga ya kan. Nah yo Ah, bapakku yo naga. ngawur. Aku ula cilik. Piye? Kowe ngaku Kowe ora? ngaku apa tak sodet? Aku lo takbiran Ngaku apa tenan, tak Pak. bedah? Takbiran apa mendem? Takbiran, Pak. Ya Allah, ya Allah. Maling nek rung bonyok, kuwi mesti rung gelem ngaku, Kowe takbiran apa takbiran? Iki sandale sapa iki? Selopku. Takbiran apa takbiran? Takbir. Takbir ngaku kowe Ngaku ora ya Yakin, kita Pak, ini Bu, anak aku, teleke lho iki. Anak teleke lho iki. Ya ora, Nduk. Ora. Aku Ampunen, dine Pak. telek tenan. Ayo, kowe ngaku apa ora? Ngaku apa tak pecuti? Ayo. Aku takbiran kok. Ayo. Takbiran apa mendem? Apa balapan? Jare pamit tak bocah kok ora iso, dikandani wong grek. Wis Pak, wis Pak, wis Pak, wis Pak. Rumangsane apa? Bapak, Ayo, wis Pak. mikir ora? Bapak wis Pak. Rupane kok ngece. Bapak wis Pak, Ngece. Bapak takbiran. Aku bocelono, aku bocelono. Lho wis Pak, wis Pak. Tak aku apa sing mateni Pak. Walah bangetan ta ya. Ngene bojoku mentelemangan kayane, ya Allah, ya Allah. Piye? Mangko dindiu gak bener, bapak ra bener, mak ra bener, anak ra bener. Dilanjut apa lagi? Sungkemane dilanjut ora? Gak wis, jan. Nyapa? Ora sungkem-sungkem rata jaran aku. Sono. Lah nyapa? Gelem diterusne yo, gelem kok tawaku. Iya. Kok marah-marah toh? Kuwi lho. Piye iki namanya tidak profesional Tidak kerja. ya, kuwi lho. Gimana sih? Profesional sih profesional, tapi ini awak saya remek, gepui. Rumangsa. Aku arep males karo dalange sing opahe kono. Sampai aku kurang ajar mulai ra bayaran. Saiki sampean dadi apa? Wis entek Dadi awake. apa? Aku wis gak dadi-dadian gak paten aku. Dadi gareng. Ah. Dadi gareng. Topine ae digosik ini. to, topine Topine digosik. digosik ben Heeh, nek ngono malah ora kaya gareng. ben ra kaya Power Kuwi lho Rangers. jane rinjinge sapa? Kuwi jane iso digawa ning dhuwur panggung kuwi lho. Bah rinjinge nggon rias mau. Ngawur ngene tuan rumah barang mbok gawa. Ora, ono kok. Tase sapa kuwi? Tase simer-simer. Tak ki ngadai sandal lumayan. Topine digosik to, topine gareng lho. Heeh. Dikerencet sik. Ah, ngono. Walah alah kaya ayu-ayuan mangsamu. Kowe iki kaya penyanyi rock ngono kae. Dis karo rambutnya di apa? Diure, dijambak. Diure terus dijambak. Ayo. Wah, piye? Kowe nyambut gawe ora ngantek anu suwi kok wis rupane celonengan ki lho.
Ora perkara kuwi lho diobo-obo awakmu karo niken iki. Ya ora ya sepurane ya Pak De, sepurane. Sampeyan Ya, ora kasine apa-apa. iki ganteng. Lho. Lahir batine apik. Estu niki. Iki lho seksine. Awak dhewe iki ketemu ya ora pisan pindho ning Iya. wis peng 5 Iya. ya ta. Peng 6 iki. Sampeyan ki tak akoni apik. Apik. Wong cilikmu nek biyen jembluk sing ngomong aku, Nduk. Nggih, estu Mas. Oh, Kula nggih ta? nate didusi kalih niki nggih riyen. Lho, Dileblebne ning jeding, Sing ngedusi aku. Menengo sik, menengo. Ya. Dileblebne ning jeding Mas anggitmu Mas ya Allah Mas disiksa Mas. Kok kejemen to? Kok kejemen lho. Mosok cah cilik lho Mas dileblebne to Mas. Mosok- Ning padahal awakku panas lho Mas. Oh. Dileblebne ning jeding ngono kuwi. Niken. Ya Allah kok. Niken. Bareng gede ngene iki ya. Kadang no Mas aku lek gak mentalan ngono kae no tak kei dhuwit, terus tak andokne soto ngono padahal cilik aku dileblebne Mas ya Allah. Mbok andokno soto aku wis tuwek ra ndek bam Nduk ora jas iwak. Biyen jajal sik ra ngandang andokno. Ngaku mangan soto Pak kowe mangan sok goyal gayir ngiwon. Ya kok tangane mesti ngene. Lah iya. Iki ngono nandakno gareng tangane cekot. Oh. Tangane cekot duwe maksud gareng ora gelem nyolong jupuk weke liyan. Oh. Ya. Sampeyan ngerti gak iki mau acarane apa? Ah, Acarane ulang tahun pernikahan. Ulang tahun pernikahan yang ke 27. 27. Semoga sehat selamat wilujeng. Amin. Panjang yuswanipun. Amin. Awet leh momong anak putune, Amin. berkah barokah, Amin. angsal rahmatnya saking Gusti Allah. Amin. Ini yang dipengini semua banyak orang. Ya toh, Amin. pernikahan yang ke-20 anniversary. Anniversary. Aku gak iso ngarani itu seperi ngono. Mas Garing dek niki Pak Haji Eko Nggih. masih lenggah mboten? Pak Haji Eko tasik lenggah napa mboten nggih? Oh Sik. nggih, bebele tasik lenggah, bebele wonten dangane penggalih minggah wonten ing pepanggungan. Apa Bu Ajah? Kalih Bu Ajah sekalian. Apa badase? Heeh. Monggo sing longgar pundi. Menawi karenan lho nggih, menawi mboten nggih mboten napa-napa. Heeh. Tasih lenggah mboten? Ah, monggo Pak Haji Eko. Monggo, Katuran Pak Haji. minggah wonten pepanggungan. Nah, niki momen langka gitu. Jadi harus diabadikan. Oke. Monggo Pak Jeko katuran minggah wonten ing pepanggungan seperti itu. Cekar saking sasana pernikahan. Nuju panjenenganipun Bapak Haji Eko. Saribut ingkang garwa nuju panjenenganipun Ibu Ajah Asih. Gelange jan masalah. Ya Allah. Mboten Bu. Kula namung Niken. Dalam. Kaya mripatmu ki kaya nyawang gelang. Ya namanya perempuan. Perempuan. iki, ya. Mbok nek pengen gelange matur karo aku. Apa mbok tukone? Lho sapa sing ngomong? Wong takon matur. Aku besok beliin ya. Ya. Oh iya, itu yang gini loh Mas Akbar ya malah bahasa saya malah ngompori malah. Wilujeng dalu, Bapak. Nggih, wilujeng dalu. Piye to Kok gur senduk-sendukan tok. Ya ora ngono ya Niken iki tak kon ngomong cangkeme. Hei. Lah wis luwih tuwa kok ora iso ngomong lho. Ah. Dibayar larang lho, pira 16 juta lho. Lho ya 16 juta dhewe lho. Mampu sih 2 juta. Sampai 2 juta tenan. DP nih. Aku arep muni amin. Monggo Pak Jeko, Ibu Ajah mbok menawi wonten sepatah dua patah kata komentar pada malam hari ini atau pesan-pesan kepada warga sekitar monggo. Puas napa mboten? Nggih. Monggo. Puas iki kok Nek puas manggat malih, Pak. Nggih. Matur nuwun Mas Akbar. Nggih. Tadi saya sudah sempat memberikan sambutan panjang lebar, cuman ini ditambahi sedikit. Nggih. Terima kasih banyak kepada kru dari Mas Akbar Nggih. dan juga Mbak Niken Nggih. yang sudah sangat memeriahkan acara ini Nggih. pada malam ini. Terima kasih banyak. Ibu Ajah sih, mbok menawi Monggo, ngendikan Bu apa? Ajah. Oke. Ada sedikit kata dari saya Iya. cukup bahagia, senang
puas dengan penampilannya yang all out ya. Iya. Iya. Saya juga terima kasih buat tim Astra Barat. Astra Tim Brata. Asta Brata. Asta Tobrut. Ya, yang luar biasa. Asta Tobrut, Mas. Lajeng Bu, Buat, lajeng. saya terima kasih buat Nggih. tim Asta Brata yang luar biasa, yang masih muda-muda dan hebat. Nggih. Ini luar biasa banget, menginspirasi. Nggih. Jadi saya sangat senang dan puas. Amin. Insya Allah kok Amin. dieling meneh Mas, bae nanggap yang ke katuran malih. Amin. Kan usah ndamel Amin. gareng ponder. Ponder. Estu. Aja Mbak, ngesakno lho. Mulas kok ngene ojo mentolo men sih. Bu, jenengan melah kali kula, Bu. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Jenenge Akbar kali niken Gedindas sih, niku gedindas. masalah tega kali kula, Yo Bu. ben, lha wis tega ambek aku ya. Lah wong gantenge kaya ngene ra diobok-obok. Lah ngopo ora tega? Monggo Ibu kali Bapak mempunyai request nopo badhe Request nembang lagu. apa request mawon. Request lagu nopo? Request Oh, Pak Eko karaoke nyanyi. Nggih. Napa Pak? Mbak Niken aja yang nyanyi. Oke. Lagunya Mbak Niken sendiri yang biasanya saya lihat di mobil sama istri nemen. Oh, nemen. Oke. Siap Bapak. Ya, monggo dilanjut Mas. Oh nggih, Matur nggih. suwun sangat. Nggih. Wes napa Pak? Ngrego-ngerogosan Ah, napa Pak? mboten sarok-sarok Pak. Lah ya Allah, ya Allah. Olah HP ta ira. Tas kula niku gedhen rumangsan, Pak. Pak niki wau lagune nemen nggih, Pak. Nemen. Nggih, nemen. DP-ne riyen, Pak. biasane. Nggih. Mengke lek mboten di DP mboten muni niki. Nggih. Kok malah kibote wah niku jajang kadange digawa. Sabar, Tris. Terayo jenenge bocah yo ngene iki teh, ya sabar ya. Dari tim-tim Bani Sukarti atau Dekornya mungkin boleh. Oke. Siapa ada yang mau? Mbak Sida mungkin. Mungkin yang pakai baju. Ada Mas Ferry. Pakai baju. Ayo joget-joget di kembar. sini, Ya, joget bareng Ya, di enggak sini. apa-apa. Ayo, enggak apa-apa di bawah situ. Ini namanya Mbak siapa ini, Mbak? Mbak Rosida. Mbak Rosida. Hmm. Monggo, Mbak. Ayo Mbak, ya Mbak Sida biar. Monggo. Malah kok padha karo aku. Jadi ini. tadi waktu di sore tadi ada gini Mas Akbar. Bagaimana? Mbak Rosida sama Sabrina ini kan sama-sama overweight. Oh. Katanya gini, gimana Yes. Tante Asih kalau saya mau foto di pangku sama Mas Akbar kaki satu sama kaki satunya. Woi, iso Mas Akbar sok gepeng iki kok. Monggo. Mas Tib ya kaki satu dan satunya. Mau minta foto, tapi di pangku syaratnya Mas. Mboten. Pakai dua lutut, orangnya segini Mas. Loh. Mas Akbar langsung mundur dong. Aku langsung ngambekan dowo. Ya ampun. Ya Akbar ampun. langsung Al-Fatihah. Ndak Mas guyon. Nggih, Ya, benar, guyon benar. aja. Kadung mak rata paling. Hei. Ora Mbak, guyon tok kok. Aku yang tak kak. Guyon aja. Nemen ini Mbak Rosida mau Mbak mencoba. Rosida Tobrut. ora. Boten Mbak mriki. Wes tak dekep Mbak. Nggih boten mriki Mbak. Boten Mbak ya Allah. Kok enek tambahane. Mau menjoget atau bernyanyi bersama Mbak Niken, Mbak Rosida? Nyanyi bareng aja. Oke. Dari mana Bani? Mana tadi? Gani Sukarti. Oke. Double. Oke, siap. Monggo temen. Oke, Dek Niken bersama. Oh, malu-malu kucing. Kucing. Ojo ngawut ae. Sini Mbak Rosida. Mbak Rosi ngene. Rosi. Kena wong ning kono padha iri kabeh, soalnya aku iso jejeran karo sampean. Kan wong ayo foto rame je. Mbak Rosida, nanti kalau joget sama Dek Niken, nyanyi bersama Dek Niken, nanti jogetnya Dek Niken ditiruin loh ya. Gimana aja jogetnya Dek Niken ditiruin. Pokok aja sampe bokonge dikek ngarep. Iya pokoknya kayak ning ngarep ki. Piye carane? Ya terus. Lah wong iki bokongnya nanti Mbak. Niken. Mboten Mbak. Niki lho. Bokongnya kan teng mriki to. Maksud kula ngoten lho. Mengke madhepe teng pundi ngoten lho.
Mangga. Iki bangkeanku cek tak tinggal. Pargo ya, Mbak. Zaman sekarang gitu yang sentit. Ayo toh Mbak, ndang lo jajal. Tuh. Baik. Baik. Akbar ya nyawang kabar. Ora. Ayo nyawang toh. Boten. Ora nyawang mung lirik kok, Ken. Rumangsaku. Anu, ki ada sego ki ngesek sego lho. Ora Mbak ya Allah. Wih, berarti ayem kok Mbak Nike. Ayem lah, pastinya bahagia selalu. Alhamdulillah. Ojo diet. Sakti. Ojo Lho makane saking sakti iki ora enek perubahan iki. Tapi wingi wis turun kok Mbak Rosida, bobotnya turun 2 on ya Mbak ya? Turun di bawah timbangan. Durung on. Ayo nemen Mbak Rosida bersama Dik Niken Salindri. Oke. Yo. Ratekna yo. Bu Asih nggih. Mau nyanyi lagi toh? Apa? Sudah puas, sudah. Sudah nggih. Sudah puas sudah dapat. Oh iya nggih. Nggih. Mboten sias ngono toh. Foto kali Mas Sabar. Ayo. Wah. Masaku. Duduk dulu Dik Niken, istirahat dulu nanti lagi. Ya. Diterusnya Mas Gareng ya. Oke, garenge modar. Sekali lagi, ben modar pisan. Dibalekne ning pelok. Heeh. Sepoti pelok terakhir Dik Niken Salindri lagi. Gimana siji 10 yang ngatasi yo Mas. Sawangane ya. Kembali ke Dik Niken. Ayo, Dok. Sepoti yo sing pelok yo. Sing gundul apaan? Rumangsa sing ndi sing gundul? Anu yo lagu. Ya. Rarani ini. Dik Niken. Kok tuweles to, Mas? Apane? Sampean ngompol ya? Mboten. Keringetan wong nyambut gawe. Jareku teles. Jareke sapa? Jareku. Oh, ya kuwi kutan banyu maling. Penutup ya, Dik. Apa? Sing seraginan bebas. Yo, sing seraginan. Seraginan terus. Seraginan yo gue penutup balekne ning pelok ora. Ya. Apa? Gelo ninggal katresnan? Ya wis manut wis. Ah, ninggal katresnan wae ya. Heeh. Enggak mau. Lho, apa? Gelo wis gelo. Oke, gelo. Wis. Kok yo ngolang-aleh to kok enek sing ndi. Bisa surupe. Sorry. Maya sore. Tapi nadane dindekne ya, Mas. Iya. Ya. Apa? Manut? Heeh. Kanca-kanca apa? Ya. Mangga? Yo. Bareng Asta Berada diaturkan selamat malam untuk pemirsa dimanapun Anda berada. Bareng Asta Berada. Bagaimana seperti oh ya. Yeah.
Joget apa iki mok ngene-ngene. Joget versi mopok galeng. Mopok galeng ya. Lanjut, yuk. Apa nih? Oh iya iya. Yuk. Mas Gareng. Nice. Wis ndang maam-maam sik, leren-leren sik aku tak keperukan. Nggih. Monggo, monggo mesake sing penikmat lakon. Ha. Mak, piye cawe sesaji nderek ingkang sinuwun? Heeh, Pelok, Mbah. Iya, Semar bangun kayangan. Heeh, Semar bangun kayangan tutuke. Allah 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 moho aku Allah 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 kang